Mulane ra udel munggah. Udel medhun ya mungsuh. Wisnu Laras lho Mas iki. Ayo ya. Iki sone sapa to nek penake men Mas? Saka tempel Jujur ya. Mojo. Tempel Mojo. Oh tempel Mojo. Rian ada. Audio sound Rian ada. Sotene nggone Pak Desa Galian, 3 putra. Jos. Saben punya wang fotomu rasa kangenku marang sliramu Apike ya, Pak? biyen ate andum tresno bebarengan nganti raja purna. Saiki ado papane Tenane ngabar kepiye wartane aku tansah ngantuk-antuk muga liya dina bisa ketemu. Ayo Mas. pancen kudu takoni yen to tresno ora kudu duweni nadyan apa jroning ati nanging piye kudu takoni. Kleru leh kunjigok ton. Piye? Kudune aku sing nomor loro. Ora keduburan ngene iki aku yo. Kleru nggon rekoso kok tak pileh. Ah, Wong lanang ki ya kuduane rekoso kok. oh Ngopo ngono. ora wani rekoso? Ya demi kamu. Anggur dhuwure semun mosok ya ora mampu. Oke demi kamu rekasa apapun akan aku Engko tak lakoni. songgo kok kene. Iya. Panyuwunku ring sliramu rungono tangise ati aku titip salam kanggo jroning ati. Garek sawerane Pak Yono sing urung ditransfer ya ora apa-apa. Oke. Ayo Mas. Saben punya wang fotomu rasa kangenku marang sliramu biyen ate andum tresno bebarengan ana ketombo. Saiki aku papane tanpa ngabar kepiye wartane aku tansah ngantuk-antuk muga liya dina bisa ketemu. Ayo. Pancen kudu takoni yen to tresno ora kudu duweni najan apa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni.
bar check up. Mas, tak teko isik ya. Jujur lho ya. Iya. Nek mbok nggo nyuwun rabot ngono ki ono piye rasane? Telak kuloro. Ora i, ngono ki apa ya mundak cilik ngono apa ya biasa wae. Nek kono kae. Mengkeret. Lesep kaya ndas. Kaya ndas bulus. Iya wis ngerti aku, mbayangke bulus aku wis ono. Kelingan ngene. Ndek aku bar check up kaget lho, Ton. Gleng. Piye hasilnya piye? Hasilnya medeni. Medeni wong. Sik nek asam uratnya normal. Heeh. Terus tensi normal. Iya. Gula sing ra normal. Lah piye? Tak cek langsung terbukti gulane 4 kilo. Padake opo wae. Ya, mbok kene. Lebok kene. Ya, Lah mawe urung mlebu kok. Aku sing lebokke aku. Urung mau lho. Panyuwunku mring sliramu rangono tangise ati iki lan angin wanci dalu aku titip salam kangen jroning ati. Gusti Allah itu menciptakan tubuh manusia itu ya berbeda-beda, pancen ya wis sempurna. Nyatane Ton, Piye?